tekane iki wis jam 12. Suwaye pacek wis enan iki. Tuh. Opo gak teko-teko? Aduh kul. Tuh, orok iki. Jidok. Kira nandi mbak dhuwit kon. Oh, sing kena kon. Kandhani kok. Karo kuwate ngenano penggaweane lho. Wah, juga kira dibayar kon. Mending kon mari ki melok aku ambek Supono. Kejo nang aku. Melok opo? Lho, iki nyambut gawe, Mul. Nyambut gawe opo mek kon? Lho, lek sewane Andoko iku wis kabeh keduwe aku kon. Temenane, Mun. Calone, Mul. Tapi aku iki gak janji manis, Mul. Janji temenan. Nek kon gelem melok aku, bayarmu sedina tak ge 100.000. Aku ya melok, Cak Mun. Oh, kon melok ae arek bayi no. Kon mbok ketek ora iso ngono nyambut gawe, rugi aku. Kon melok Abul. Ora apa nyambut gawe. Tuwek kaya opo, Mun? Duh, goni. Agak Cak Mun, aku melok. Masih aku ya butuh mangan. Awake on lu. Kon saiki lho. Iya, wis saiki golek sego ae tuku. Kono tutup kabeh. Tutup kabeh? Iya. Waduh, saiki ngene kuwi. Kon saiki golek opo umum. Kok ae dibakar. Lah bumi sapa Cak Mun? Wis tahun golek ul, tegan kene lho. Iya, mau Cak Mun, rek golek gelem ya golek dhewe. Bener kon ul. Kon gelem ta ora? Gak gelem tandangi kene ngono kuwi. Tuh, nang budak lho ul. Wong tuwek jane Bangeli ngene iki. Asine ya gak wani aku Cak Mun. Aduh wis sakit budal lho. Antong iki. Iya yo. Saaken lho Mun. Jarno Mul. Kok sidore ne ta ora awakmu iki kok? Awakmu iki kok? Kok kok. Nang iki kok. Lah enek iki kok. Oh. Apa yo apa iki? Masuk dede iki kok. Aduh, apa iki? Aduh. Salah pakame dari tutup barang ini terus sampai gudo. Dodol rombengan, dodol es, dodol piring, dodol wajan, dodol sual bedak, dodol tempe. Oh, ojo sampai gudo. Bang putih ini sih, bang abang podo nyimpango. Iki aku ngenteni Handoko. Ayo, ngali. Ojo kate gudo-gudo Supono. Podo demite.
No. Ngono. Ndi kono. No. Ono baung lho no. No, aja kate nggodho no. Jumat Legi no riko ndi no. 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 Oh. No. Oh. Ndi kono. No, kuduno kono. Cok ndi kono. No. Aja kate nggodho no wis tuwek tak tak pancal riko lho. Riko ndi no. Ndi no. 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 Aja kate nggodho no. Lah riko kok nangis opo ono? No. Iki kok. Iki lho kok. Mudune tak delokne. Itu no. Kok iki lho kok delokno. Aduh kok. Aduh. Iki lho kok. Aduh. Kok meneng ae lek kicaan. Lah awakmu gak tolak kok. Kowe lek delok dhisik ta. Aduh. Anteni wis mangawak gak teko-teko. Jadi riko sarate sik kudu anu mbek wong wedok. Lah terus ya apa wis mari ta? Aku mari. Lah kok ora Surabaya sih kok. Salah kabeh aku sak kliru Bang. Wis bener ya dilaksanakno ngene ya. Terus saiki yo. Lah saiki ngene kok. Iki obong-obong wis mari. Awakmu nang Gunung Kemuku ya wis mari. Syarate engko iki kali siji. Apa wae? Ojo sampe turu kok. Dino iki. Dino iki aja sampe turu. Lah terus kok meneh dunyamu iku teko kok. Meneh yo. Lho gemblembang kok. Dhuwitmu iki gemblembang. Terus nek wis numpuk ojo lali domno nang gendakamu kok. Siap. Ojo sampe lali iku salah sing terakhir. Terus pesenku lek engko sampe turu awakmu, waduh gagal kok. Siap, siap. Ojo sampe turu lho kok. Siap, yo. siap, siap. Bul. Ayo buka iki mu. Aduh, mohon arom iku. Haram apa mul? Ngene ku dosa mun. Langitmu di alam kubur gak ditarap ta nang malaikat. Ditarapo aku wis hafal mul. Ngono kon kok sing wedi. Lek anjene kon apal, coba jawaben yo. Iya mul. Man Rabbuka. Siapa Tuhanmu? Tuhanku Allah. Siapa nabimu? Nabiku Nabi Muhammad. Apa kitabmu? Kitabku kitab Al-Qur'an. Bisa baca apa enggak? Enggak. Buak mun. Bangkon pul kadhe agama. Aduh. Bisa opo iki mul? Ayo mul. Aduh mois. Saram layu kau. Mul. Ayo gak duyan. Nyoba tok. Mois. Disetren bung malam Jumat. Lho, Kak. Kon. Saiki ngene kok. Iki tak dunganane dhisik. Yo. Lah, terus budone gede lho kok. Ojo gede-gede. Ora apa-apa kok wong pancen iku syarate ngono, tapi kok awakmu sing fokus kok. Iya. Ana Iya. budha apa ae, aja sampe mlayu. Sing fokus kok. Yo. Iya wis age wis. Lah ya tak dunganane iki Iya kok. Jumat Legi riko aja ngoceh ae ayo. Lho, lek gak tekanan dhisik kok kliru kok. Iya wis ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Kaki korun, kaki banyon. Iki aku njaluk harta karun, uga rupa donya kanggo handaka. Sing fokus lho kok. Iya. Lengsir wengi anak kaki ojo sore-sore kajem setan datang turun dan metuwe podo teko anak kaki
kayangan nganti diri sing wengi dalu orang kaki. Wadah sing fokus kok. Positif lah iku. Wis tak kok sing fokus kok iki aku donga ku cek enak kok. Iya, ayo wedi lah iku. Ojo ngomong wedi ta kok. Ling sire jalma manungsa ojo anak kaki tangisi arek bayi. Wadah, apa sih? Gak lek iku wedi, Pak. Positif wedi. Kok iku joget-joget Wedi kok. delok Pano. Kok Pano. ojo ngono ta, Pano. masih fokus ta. Pano. Lah iku Pano, lek iku positif Pano. Isi, Pak. Maksudnya iku Kok. Pano. Kalau sudah dari ta kok. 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 Pano. Kok. Riko iku jare cukur kendel iku Kok. Pano. Pano. Kok. Lek iku positif wedi Pano. Sik ta kok. Ayo delok kok sik ae lho. Aku ki wedi kok. Iki dukun tahe ta kok iso lecik kok. Lah barang mati kok. Sik Pano. Pocong lagi Pak. Ayo delok putih-putihan iki pocong Pak. Ayo Pano. Ayo delok Pano. Sik Pano. Sik Pano. Peduli Pano. Riko dhisik Pano. Buka kok. Ayo, disi kok. Riko dhisik. Wis tak kok disi kok. Akeh ta Riko dhisik. Oh, akeh kok. Riko dhisik. Oh, Oh, disi kok kok. akeh. Sapa kon? Apa Pano? Kok. Rahul kok. Lah bengi-bengi kok ora rahul Riko iki wedi Pano. Oh, tak kok. Kok. Pocong. Pocong Pano. Iki lho Rahul. Loh, kok nah. Lah. Kan iku lha apa bengi-bengi tegalan? Deka kon cak gimun bos nyolong pohong. Kon iku bengi-bengi aja tegalane wong. Kulino kon iku. Nek dipendungi wong sing duwe apa kon? Ya lek wonge ae, lek medhi apa kok? Sampai digo medhi apa kon? Kon kudu nurut ae lek dikon gimun kon. Diakali gelem ae. Kon iku wis elek, goblok temen kon. Iya bos. Kon kate medeni aku. Ya, ora wedi le. Awak wis tuwek harus tedas, Mit. Temenan Pano. Lah iku. Ora wedi aku le. Ya, awak wis tuwek le, gak kira tedas barang-barang ngono iku le. Ora wedi aku. Oh, boleh ngono ae. Cing. Yo wis lek gak wedi kok Pano. Men sing tenang di kene Pano. Tenang Pano. Wah, arek kok lecet ta. Cepet temen boleh. Oh. Lecet arek kok. Oh. Wis sudah yo kok ni kok. Oh.
Anjati. Ya pamit. Kahit ito narapan urinit. Kurang apa aku mit. Kalau ya wis ganteng. Gede dhuwur, putih. Ngono bisa ditinggal lu. Kan ora apa hul. Guyu ngono. Nangis guyu apa sih? Tuwek kok nangis. Isin hul. Lapo isine bapakmu sing ngoni-koni lho. Kok nglampasin aku. Riko dah bos. Kon kok ting lama. Wis aja nangis ae. Oh, ora kok. Sopo sih nangis? Ayo malah gue. Nandi bos. Wis aja nangis. Ora. Ngono lho. Aja nangis. Ora. Loh, wes ayo, colok gue ae manuk udah kan. Lah mana sih di bos? Ya manuk sing kon cekel iku lho. Lan di maneh? Lah manuk sing kon gembel ya mati kon lek kon tinggal. Ayo wes jogo kendo. Iya bos. Bos, mangono sing goleki Riko. Wong piro? Wong loro bos, gede ngono lho gawe jaket kulit mang. Bawa motor. Cair rasane. Tomo supono rasane iki rek. Ora tuan supono. Ora i. Terus wong emang ngomong opo nang kon hul? Kon mari lek cair tak kei hul. Tenang ae wis. Ojo nangis ae. Ngomong ngene mang bos nang aku. Ambek ngene bos. Le, waran handoko. Lek saiki ora dibayar, motor ambek tanah kate disita. Segena kon temenan ngomong ngono. Iya bos, lah wong ambek ngene-ngene ambek doding-doding nang aku kok bos. Kon iso dipercaya omonganmu. Duh, kadang nih kok sumpah mati bongkok bos, aku gak goro nang Riko. Lek aku goro mandul wis aku. Ya Sul, aku percaya nang kon. Tapi kon aja kondo-kondo wong, lah aku mari tagih bang yo. Wis meneng wae. Yo. Ora harus supono. Ora ro. Ayo le supono. Awak tak ewangi-ewangi nang Gunung Kemukus, melekan. Gak tambah nemu rezeki, tambah nemu molo iki. Delokan supono. Ngene Hul, aku saiki tak metu. Engko lek ana wong rene maneh. Waran saiki sik nang pasar dodol sapi, yo. Iya. Ya wis yo. Ojo melok wis kena omahe, yo. Yo opo sih andoko iki? Omongane molat-malit. Direte ngejak dolen. Kok iso ne lho? Aku ditinggal.